Ora kowe iki tek seleramu tek selera sepuh. Yang padha tuwek iki tak imbang. Ayo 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 ayo. Ragil kuning ngono, Pak. Oh, ragil kuning iki ya niku ragil. Aja teko aku tukang ngerek tunil kok. Enggak ada jarak. Lajeng kersanipun kados pundi, Kang? Iki nggih. Jaluk langgam sesi deman. Alah, sing pripun? Sesi deman. Sing pripun? Lha wiwitane nderek sang pekik ngono kae. Oh iya kae ta. Aku lali lho, Kang Mas. Aduh alah alah alah. Terus rangkul iki rangkul aku ngasih berangsang. Oh. Bawa sesi deman ini, suaraku mirip Pak Sutris. Alah, Pak Ijo. Persis suara mirip. Alah, landoran dang, tak mau ngomong. Kaki. Persis, ini ceritanya aku di Sasmitani band lip sync, suaraku persis karena Mas Sutris. Suaraku persis Mas Sutris. Aku singan yang di balik layar sebenarnya sampai yang singan ya. Kayak aku tak sing action. Ah, sing action. Wiwitane action kira nyuwara lan jenengan nek nganggo nyuwara obah lambene ora obah tok andere sa ang peke saiki pemerane ngono dawa-dawa kok wis gen wis tak ikuti. Iya, iya, ikut. Oke. Tere-tere traktornya betah kok, kursi semua orang betah. Ya. Pria bagus. Kangulah budaya. Soan menyang kutha gedhe bandara terus ka wah terus kesempatan wah ngene terus aku ki terus kok bagai apa ngono rongkul jare ki pengerek tonel ngopo bandara terus ka yung yon selendang kuning kang saking wukir momeru ya ikuti Pak suara kurang permana ning wasis ngumro marang bandara erak tonil tiah sulistya pijir ngincangake
Alis kowe tek malah melu aku to yo. Lah iki ki mbo yo sing mesra ngono gak aku yo ditokne wae. Lah aku yo pilih karo iki. Kowe iki sing mesra to Kojiko anu Mbak Jiko. Kojiko? Apa to yo? Kowe iki nek gandrung yo kaya nek wong ngrum kae lho. Lho piye lho? Ger obah karpe dhewe. Kae karo Walwil, Walwil rene rene rene. Diajeng rene rene diajeng. Nyaket pun ingsun. Gendong. Gendong yo mleyot wong gring ngono. Lah gelem ora gelem yo wis. Pangku kene ndang. Pangku ngendi? Pangku kene. Oh, nah pangku. Alah ayo kene to, Kang. Engko sik. Iki apa wis terjamin kekuatane ngono kok. Lah wong lanang ki jan motan kena kinira kok. Ku anggere aku. Rumah sanu ketok ngene. Kaget to kaget. Sik kok sik tak kandani sik. Yo. Alah. Danu yo sik yo. Alon-alon. Ono dadak kesu. Bobote sekintal. Kowe mung krungu swara matus ngono ra. Ana sing jedhot ta mbane sing jedhot. Iki goblok. Aku kembroh katoku. Agak ngene. Kembroh. Ana sing jedhot matus ngono ya. Kembroh. Terus tresno sesideman. Pangsisan. Kowe tok ngene-ngene juleng. Kokean kene aku ngene lho. Apusi. Lanjut. Jenengan apa pengen nyanyi? Keren-keren suarane oblek digeret tok nembang. Oh. Sampeyan ra pengen tuku kopi kesehatan. Bisa hati, pria
nggih, Mbak Ase. Sampun sesi